itu di songo-songo guys, ngarep kuwi guys, arah Purwokerto angkatan jam 6-an. Durung ana pergerakan umat iki guys, ora ana penumpang iki guys, sepi lho. Tengok-tengok. Ora ana umat. Blas ket mau ora ana umat. Lagi entes lampune durip iki ket mau arep nge-vlog iki arah salasan iki urung durip ya, mbasan durip ya mengko ngene haji kur. Yes, sister. Jane iki sono pembaruan lho, tegese songo-songo saiki wis ana variasine sithik. Lah, ayo didelok nang arep bisnis ketok. Dina iki sing mlaku Bayu supire panggah ya. Andalane songo-songo Mas Bayu urung ngalih saka cekelane iki songo-songo mantul. Iki sepi iki lho, ora nek apa-apa terminal iki lho sepi. Warung sing nang kono biasane buka kabeh, kuwi sing tutup ana pira? Jiro 4-5. Wah, biasane iki buka kabeh lho. Sampai warung-warung do tutup 5 kios gokil men leker iki montore iki 799 wis terparkir iki saiki sono kemajuan kemajuane piye iki lho contone iki lho ah iki saiki ono iki boneka walaupun bonekane kaya ngantuk iki piye kudune bonekane iki sing semangat rupane ya to iki bonekane kok ngantuk ah ono boneka ular boneka kucing sirah kucing ya, terus karpet dashboard iki sono kemajuan cak iki sono hiasane sithik. Mbah ngene sapa iki apa ngene Avisal ya, soalnya dene iki kernete Avisal. Ketok mbiyen iki ana winglet ya songo-songo apa udu ya lali aku. Wis pokoke kuwi lah. Terus sing intine sing aku lagi weruh iki, sing wingi-wingi sak urung weruh songo-songo ana iki ne. Biasane polosan. Dadi iki luweh menggairahkan lah ya, mantep banget. Stikere isih tetep wah iki akeh banget iki sing deleke stiker nang kene soalnya termasuk bis artis ya. Apa iki Balong? Sedulur Balong, Mbah Ipul. Sahal Project, Kompor Bos, 757. Bus Jatim Official, YouTube-e Ngabuburit bagi takjil SR. Stojek 366. Ratu Meza. Terus apa iki antik ah lah apa ki macane ya antik ghosting lah apa kuwi pokoke delokan wae lah lah apik to bise Akas NR terus baby taksi Kapten Tato Ratu Moeza meneh lho mantul salah satu artis SR lho tapi jujur wae akhir-akhir iki pancen pendapatane kabeh do menurun ya mulai ya wis entek-entekan bodo wong kan wis do ra lunga-lunga dadi mestine sepi iki barang ya ora ana gelagat gelagat ana penumpang ket mau blas ora ketok ana pergerakan ana wong munggah sepi banget iki lho Pak Lehong kowe nang kono nanti bingung kae nang kono ora ana wong lewat saka kene ora ana wong lewat saka kono ya ora ana wong anu kae padahal nang kono sejagani Mas Andri penumpang ya ora ana gitu sepi pancen iki kondekturnya Pak Heri Unyil guys krune ndelik kabeh iki mergo saking sepine paling ya. Sing anyar meneh iki ana iki ning barang iki wah ana boneka-boneka dadu. Biyen ora ana iki, saiki wis ana boneka dadu. Mantap. Nah, iki karpet dashboard ya. Halo. Kamu mirip anu ya, Mas? Mirip anaknya Ahmad Dhani to? Al Ghazali. Wah, iki Al Ghazali. Masuk, terus sih. Mau ke mana ini? Purworejo, mantap. Baru pertama kali naik SR. Udah pernah kan? Ke Purworejo juga. Ayo dari Purworejo ke sini, mantap. Lain kali naik ini lagi ya. Masuk. Iki, tuh udah ada dashboardnya. Saya ini sono kemajuan. SR itu di songo-songo, wes sono karpet dashboard ya. Jadi lebih ketok manis. Gak ada penumpangnya mas? Sepi banget ya? Wah kasihan ini. Kayaknya memang sepi sekali guys. Makasih ya mas sudah dilarisi ya. Tak doakan rezekinya banyak ya. Mantap. Wah iki wah sana anu. Apa jenisnya ini? Boneka-boneka tulisan Lope-lope leker hor. Mantap. Ini aslinya adem banget ya. Dingin gak mas? Dingin banget. Oh iya yeah. Banyak selimut ya? Kayak adem banget ini serius. Wow, manca. Leker. Sip, kursi ini beda ya, coklat ya. Tak kira warnanya biru juga, coklat.
termasuk body baru jerone isih mewah meriah elegan. Sayangnya sepi, tapi apa tetap semangat anggone melaku terus, moga-moga penumpang langganannya tambah akeh ya. Sing penting kuwi penumpang meteran, nek sing iso cukup penumpang Jogja Purworejo, Purworejo Kebumen, Kebumen Buntu, Kebumen Purwokerto kuwi bakal dadi lan api esok bene. Oke? Aja lali di like karo subscribe guys karo ngenteni kruning eto iki. Sip. Gurit kok harus buka. Tak lihat belakang. Ngerti, Mas? Ayo Mas yuk. Wah, iki nang mburi sone bau anter guys. Dadi musiknya kau kenceng ya, leker tenan, musiknya bianter. Iki penampakan burine, wah, mantep ya. Divisi Purwokerto. Ekonomi kelas murah meriah ya, guys. Dadi meng Jogja Purworejo kuwi meng swidak Jogja Purwokerto swidak 5.000. Jogja Purworejo 25, Jogja Kebumen 42.000. Jogja Buntu 58, Jogja Banyumas 60. Mantul. Mantap, divisi Purwokerto tambah menggelora, khususnya PTJ Songo-Songo ceklane Mas Bayu leker hor. Kok tahu YouTube saya apa namanya? Tori siapa itu? Wah, aku terharu. Makasih Mas ya. Mantul. Gimana dengan adanya SR ke Purwokerto, membantu ya? Hah? Bagus enggak? SR ke Purwokerto itu membantu masyarakat enggak, Mas? Membantu. Nah, iya, masuk. Makasih ya. Mas siapa tadi? Al-Ghazali ya? Aresi. Oke. Asli Purworejo. Makasih ya, Mas. Kone Bapak Heri Unyil plus Afisal, biasa kita harus memberikan pajak kepada upeti, kepada yang punya bis ya. Bapak Heri Unyil. Ini Pak, 3 Pak. Cukup enggak, Pak? Oh, cukup alhamdulillah. Ini soalnya enggak ada di pasaran, Pak. Memang itu mahal. Satunya 60.000. Kabeh. Nyanya. Lah kowe arep ora? Sorry, Bos. Hah? Kurang ajar. Sorry, Bos iki lho. Sorry, Bos iki piye iki Afisal? Iki karena Semarang anak mlaku Purwokerto ki piye iki ceritane? Ya enggak apa-apa. Lah yo. Pengalaman. Piye perasaane wis mlaku Purwokerto berapa PP, Bos? 4 PP. Piye perasaane? Alah berisik ya. Wah. Wah, lagi wawancara lu. Piye? Kenapa pengalaman baru? Lah iya pengalaman baru ki piye? Pengalaman barunya menyenangkan. Moso, kowe ngomong menyenangkan kok karo ketoke susah ngono, Pak. Enggak ana wonge susah. Penak mlaku Semarang ya? Jauh ya? Jauh. Lah kelasnya piro nek Semarang mbok nilai berapa, Purwokerto mbok nilai berapa? Nilaine wis ya. Dari 1 sampai 10. Heeh, Purwokerto Semarang mbok nilai berapa? 8, 9 lah. Kalau Purwokerto 5. 5 ya, iki sebandingane kok ngono, guys. Bener. Kowe nek mlaku Semarang sak PP kan sedina. Kuwi iso entuk duit resik piro? 500 entuk. Oh. Heh? Sedina. 66 ya iso, lek 97 gak bisa. 400 oleh. 350. Ya 300 apa. Ah, katakanlah 300 kuwi sedina ya. Lek iki. Iki 300. Rong dina. 45 lah. 400 rong dino 2 hari. Lah ya berarti meh padha no, meh kacek 50 to. Sak ngono lah, tepak rame Mas iki. Kayane gak ana wong iki piye? Gak ana wong iki. Nek susuke iki ana ora? Ya alhamdulillah. Isi enak? Makan tercukupi. makan kabeh aman ya? Aman. Penak terminal Purwokerto piye? Nyaman, tentram, aman, dadamai, resik, ora ana copet, ora ana apa, ora ana sing ganggu. Meng banyune kuning ya? Kuning. Ya, kenapa ciri khasnya kuning macet. Ya ora ngerti, mungkin ora mudeng aku ket biyen Purwokerto ya banyune kuning. Ya. Nek Bobot Sari banyune putih, nek Purwokerto kuning. Oke, Mas Bayu. Mas Bayu wis biasa. Piye perasaanmu mlaku karo Bayu terus biasa ses iki? Ses balap. Eh? Mosok? Mulya. Lah kene ngopo ora dikon mlaku Semarang ae? Kan banter motor iki. Dia lincah juga lho. Lah enggak tahu. Tanya saja Mas Bayu. Oke, nanti kita tanyakan. Lah iki kok
Wis ana aksesorisnya sapa sing gawe iki? Saya sendiri. Iki barangmu kabeh berarti. Iya. Oh, ternyata ini guys di balik mewahnya aksesoris SR Tujingongo iki guys. Itu ternyata semua miliknya Mas Afisal. Oh, gitu. Tanpa beliau bisnya polosan. Jadi iki nek Rano kowe bisa polosan ya? Iya, Mas. Kemungkinan bisa ya. Ijen. Pak nek ana penumpang munggah kok kene mudun gampang bayar piro? Gamping. Ayo gamping piro? Ayo ayo kita skondek terus. Bare. Iya, pitung 1000 bener-bener. Wis bener. Iya betul. Iya mantan semua no. Sampe nang pitung ya. Iya no. Edan po. Sampe nang. Ngopo? Ora entuk. Ora entuk tak palang lho, Pak. Nah. Sendok kae dipijeti kae Bayu kae dipijeti kae. Ketoke masuk angin kae. Bayu masuk angin. Nah, dipijeti. Oke guys, kita sambung lagi nanti sementara ngono kuwi guys. Ayo. Ayo neng di. Ora. Seneni engko ora entuk bayar males aku. Gah. Ayo. Ora. Dadah, hati-hati ya. Saiki mergo Afisal saiki wis ana iki lho. Wis ana apa jenenge duet maut. Afisal karo Mas Bayu. Waduh, mantap sekali. Leker wis ana karpet dashboard, boneka komplit. Oke, mantap. Yo, hati-hati. Yo, hati-hati Sal. Kayak wong njupuk apa kae. Mantul, Tujingongo diangkat jam 6 pun 5 menit. Arah Purwokerto. Dina iki penumpangnya sepi, ya toh. Iki mau mlebukene lagi entuk 2.200.000 sepi banget kok. Surabaya Jogja emang 2.200.000 sepine pol, tapi mereka tetap semangat tetap gelem mlaku Purwokerto. Engko ke depane kudune enek solusi ya. Becarane para kru sing gelem mlaku Purwokerto. Soale selama iki akeh kru sing ora gelem mlaku Purwokerto ya mergo alesane kerep bola-bali tak jelaske. Mulane kuwi engko dibahas meneh ben iso solutif migunane tumrap kesejahteraane kru ya. Joss.